Ayo semangat Dit. Nangis ora apa-apa Dit. Rasulillah wa kulimuja idillillah di ahlil badriya Allah. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. Harus bagi satu per satu. Air minum siapa yang mau? Air minum sini dari depan, dari depan. Jajal, jajal. Iki gencair, suasananya gencair. Iki jajal diwawancarai si tok, diwawancarai. Tak sangoni. Aduh, ngene-ngene lek berani niku. Sik. Tenanan alumni pondok. Jajal lanang iki sik, iki lanang sik. Sing Idul Haji be iki. Lho, Pak Haji iki. Weh. Kowe iki wong apa iki? Idrek aku. Assalamualaikum, Gus. Waalaikumsalam. Merdeka. Losau peneng sangat ngeten iki walaupun nang kene rada piye to tapi sik imanmu piye imanmu piye alhamdulillah Gus sampean namine sinten Khairudin rumahnya mana Khairudin Kediri Kedirinya mana nggih kula Pagu berapa tahun di sini nembe Gus 4 wis rabi sampun tapi nggih sampun nggih ada surat aja ngene iliane ta. Bojomu wong ngendi? Pule, Gus. Kandak ning omah berarti. Nggih. Ning kene pirang wulan sampean? Kula sekawan. Kerjane ning ndi? Patang. Sekawan minggu, Gus. Jian. Nggih, lah dhewe ngene nang ngene Gus Kausar wis padarling niku sinten ning madus niku kok rencang-rencang. Oh. Kediri, Gus. Kula ya sering teng pondok kali Gus kula. Neng mahku sering. Teng gini jenengan dereng nate. Oh. Tak es tu Gus, tapi ngelingali teng TikTok loro woman. Iki mang kok semangat sampean mungkin mending di neng gini. Kulo Canggua. Dia. Anu. Selengkang no. Oh sengkang Gus. Mana? Sengkang Taichung. Sengkang Taichung Gus. Sengkang Taichung. Je. Karo pertigaan ke. Niku lho dalan sing terowongan ngandhape wong terowongane lho Gus. Kok kira iki Kediri oh iya. Khairudin, Khairudin. Jek anyar. Tak anyar Gus. Ning Taiwan enek acara ngene iki komentarmu piye Din? Ya alhamdulillah mempersatukan semuanya Gus. Kula remen banget. Sing sejeneng ngoten dateng mriki niku adem. Walaupun iki kula panas-panasan tapi nyawang panjenengan nggih. Nggih. Ningali panjenengan kalih Habib. Pertama kaji beki apa tak sor ji lo idolan jenengan di saes tu nyapa kok idolan kaji beki ya amit saya Gus kulo niki sanes tiang saya ya kulo seneng ayam lo kulo jujur lo kulo jujur kulo Gus saes tu kulo jujur Gus ini kulo jujur elek nge api nge dadu sih pake patir ini kulo nyatet imbang lo mungkin lek saya ngawon nganu tidak sih. Tapi bundakmu kayak miring bundakmu. Sampun Gus lagi. Ngeten sat. Yo Istin. Nggih. Selawatan yo bareng-bareng. Yo, selawatan pimpinan selawati bil kulub. Allahumma shalli ala Muhammad. Sedali yo. Salatu wa. Oh, selawatan Gus. Yo wis sak sirmu wis. Iki kados pujian kula teng langgar ya sane. Yo. Rasul Salamullah ala Yasin Habibillah wa salam.
Ayo semangat Din. Nangis ora apa-apa Din. Rasulillah wa kullu mujahidillah di ahlil bani ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kalau ketika selawatan nyetan si pertama kelingan Bapak kula Gus. Nah, ya alhamdulillah. Sampun. Itu. Lah mulakno kuwi sing paling penting ning Taiwan iki ora masalah duwite. Kene brebet karo sing iki. Ning Taiwan golek duit. Terus nek duitmu akeh terus nggih apa? Sing paling penting jenengan niku iso njogo keimanane panjenengan. Nek jenengan iso njogo keimanane panjenengan, saya yakin nek masalah duit teko dhewe, Pak. Amin. Insyaallah. Nah, mulakno kaya Khairuddin iki lho. Nyapa tak on selawatan dia agar benar-benar ingat tujuannya dari rumah tidak hanya sekedar kekayaan, tapi gimana Khairuddin di bertambahnya usianya hidupnya semakin tertata, hidupnya semakin baik, dan yang paling penting keimanannya terjaga. Amin Allahumma amin. Muga-muga EDKB iso mbanggakne wong tuane awake dhewe. Tenang jenengan kabeh ning kene ora usah susah. Aku pun ning Indonesia ya berjuang, jenengan ning kene ya berjuang, kabeh wong berjuang. Ora enek wong urip iki sing ora berjuang. Nek pengen ora berjuang apa-apa mati. Bener ora? Nggih. Nah, mulane kabeh berjuang. Apa dikira kaya aku, Habib Aeh, selawatan, ngaji ngene iki dikira wis apik? Mboten. Nyaten iki njogo keimanane dhewe-dhewe. Lho kaya kula umure 30, Habib Aeh malah 17 jian. Ane bahaya to, Pak. Ki yo ganteng kaya ngene yo. Gus. Ya. Gus Ikdam nyuwun sewu. Ya, sak sangone. Insya Allah, lek kula selawatan ngoten niku kadang lek dalu nyapa. Kelingan dosa-dosa ingkang kula lakoni sampai niki. Akeh dosamu. Niki dhewe iki dikomplen kalih malaikat niki. Aja akeh-akeh aku kesel nyatet. Dek, tenang yo, iki tak sangoni bonus salaman aku. Gus, kula nasang muga mriki Gus. Lo pengen meluk jenengan Gus Saes tuh Gus. Ah wes. Sepurane ya. Sepurane mugo-mugo iso mulyane wong tuamu. Amin Gus. Jenengan nakal. Nggih, coba gak ngombe soju e. Mboten Gus, kaji bagi. Kula kaya kancane. Ji, tapi alhamdulillah Ji kok ningali ayamin jenengan ngono dadi. Lho, maaf ya kaji bagi. Bahas pitik. Mari nangis-nangis, mari bahas keimanan aku kadung menggebu-gebu, dek bahas pitik. Ya Allah, matur suwun, kula diparingi berkah, diparingi rezeki. Mugi-mugi Gus Ikdam diparingi sehat walafiat. Amin. Panjang umur. Amin. Lan saged bisa makan kata tiang lo paling keren lo ini awakmu ya gentenan lo iya Taiwan bisa. Namanya siapa Gus Ikdam. Tak kenal ya Andi. Yaudah sana sama ibu sana. Nah, salim sama Habib. Kok lagi? Akhirnya itu. Siap. Oh wes wes, ojo. Iya ni. Eh? Cindy. Apa nggak bisa bahasa sini? Oh yang ngopeni. Yo wes, kong. Lho masa ngaji golek mute ya aneh lho. Kone panas ngene iki koyo diopen tok rai. Ayo apa-apa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Gus. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Namanya siapa? Nek boyok dilu tek waduh. Kula Fitri saking Wonosobo. Oh, dari Wonosobo. Ini Agung yang viral di TikTok iki ya? Nggih, niki ingkang kepanggih Gus Erien teng iling i. Setelah itu di fotonya di upgrade di pasang di dinding kamarnya dia setiap hari begini-begini sama fotonya Gus Ikdam. Terus ini
sering ikut saya ke pengajian PCINO Taipei, terus beli peci karena gusnya itu apa? Karena gusnya pakai peci, dia mau pakai peci. Kata dia mau pakai sorban hitam tapi enggak ada. Terus dia beli sorban PCI. Terus dia beli sarung juga. Terus dia bilang mau kesini ke pengajian. Majikan saya ngasih dia uang 14.000 sama dia disuruh ketemu sama Guse. Dia beli figura besar banget. Mau foto sama Guse, mau dipajang di kamarnya. Agamanya apa beliau? Beliau agamanya Buddha, tapi kata majikan kayaknya udah melupakan ajaran Buddha. Ini kalau Islam udah diizinkan, udah boleh. Tapi beliau belum minta. Ini belum mu'alaf, tapi udah jatuh cinta karena Gus Ikdam. Terus ini setiap hari pasti berbicara dengan fotonya Gus Ikdam. Setiap hari menyapa. Terus ini nggak bisa tidur kemarin Gus, karena ingin kesini. Terus pagi-pagi udah kesini, udah di bookingin hotel, udah itu. Terus ini katanya mau menyampaikan satu patah dua kata. Apa terus coba? mau ngasih hangpau ke Gus Ikdam. Bocah, aku mau izin aku bangke iya. Coba mau bilang apa Kong? Monggo Kong. Sik tenang. Sik to enten ono sik tenang. Hau. Tapi ya. Tapi. Ya. Ego. Ego. Aku kan wirawiri ning Taiwan iki lho. Ya, iki dicu ta. Oh, ini. Aduh. Dicu ta. Heeh. Gimana, Kong? Ada yang mau disampaikan apa coba? Yuk, cepet yuk. Amin. Malah Islam saiki lho. Apa ya jang semo? Oh, kuwi jang wa. Oh. Bukan kang, ke rumah. Wes, sudah? Kentasong. Apa, Kong? Hijuan. Hijuan ya. Sayang sama saya. Aku piye balese? Oh, wis kaya cacah iki. Saya juga sayang sama jenengan, Kong. Tenang. Kong, tak doakan. Ini tak kasih serban saya, tak doakan. Tak kasih serban saya ini, tak doakan sebelum akhir hayat panjenengan masuk Islam. Aja diwehone wong dituku iki kok. Masyaallah. Dari saya kok. Pengen ora iso jalu ya. Ya. Aku yo semoga nanti sampaikan di rumah ya. Harapan Gus Ikdam sebelum akhir hayat beliau semoga masuk Islam. Masyaallah. Amin Gus. Ya, dah. Ya, nanti biar di PCI. Makasih. Nggih. Nggih. Makasih. Itu serbanya jangan dikasih orang. Ya Kong ya. Ora nek Gus Ikdam. Ora kadang kuwi dadi kadang dadi kayak nek iki nek dhewe ngene. Tapi pas gawe nek dhewe dijaluk wong lek mau ngene buyut-buyut e. Ngaji nek. Ya. Wis mari iki dalam dana CE.